Laman kae lho tangi apa urung to Nis. Wong kon nusul bojone kon mlaku. Ndak tumun bapakmu laman to Nis. Kok kebacut kon nusul ora nusul apa isik mungker apa piye yahene. Ora lho, kemang lho, mak nyamir kan lho kesambet apa ngono lho. Ya Allah, paling laman kok isik turu. Jabang bayi setunakno wong wedok nang Tegalan wis kaya lempo-lempo kok wong lanang klumbrak-klumbruk kaya swalamoh kebacut dadi wong. Ora gek tangi, tandang-tandang gawe apa kono. Titenono kowe engko lek ora tak gerus karo gerusan lumpang iki engko. Jane iki enek apa to sayang? Setunakne aku ki awakku kesel, aku nyambut gawe ya ora enek preine dina-dina. Nyawa ki ning tuku reneng, lek enek ngono ora apa-apa. Apa wong ki cukup sayang, wong jenenge wong rumah tangga ki ora eneng carane ngono ki. Manut wong wedok kadang ki aja aku kon manut sampean tok. Iya sayang, aku ya tak manut kowe yo, lek mangkane Tegal tak tangi lak no. Tegal apa? Wong aku wis mulih gendong bontrot, mulih gendong tas. Kok kowe arep Tegalan ora nyapa ning kono. Ndang, kene geni kono genten. Aku wis lempoh. Aja pengalem ngono ae. Yo, aku tak mangkat tak no, kok ramen jalan. Ngene iki lek ora dituruti mamak nyamris pokoke panggah umel lho iki. Mak, ki lho, saiki wis murup ki lho. Iya. Ngene mau nusu-nusu wong lanang dong saiki ditinggal nyanti parane jajale to. Ki lho wis lho. Ya man, sik sabar. Aku ki sik adut, kok kan pisan ta suarane kok geger. Pangganyel kan aku ki. Kon nyukel kambel ngono pangumek apa ora tak kelakne pisan ben kapok pisan kowe iki. Mentak kon nyukel kambel apa umek e. Dina iki kowe aja jarak aku man, aku ngene iki jan anyel. Warung sepi, ngendi-ngendi sepi. Malah iki bocah bodarke demun-demunan. Malah kae saiki Jawi nang wong mbahe ora. Wis nyatu yo nek tarani sepi mampri kaya kuburan. Lah nyatu yo keadaane kaya ngene to, Mam. Maka anane panjenengan yo wis sepi banget. Disabari ae, Mak. Pancen yo keadaane kaya ngene iki. Piye-piye yo panggah ngene iki to, Mak. Piye lah ngomong nggih? Omong kok ora jelas kok entut kebuntel suwal. Wes saiki genine murup, kambile ya wis cukup iki piye neh karepmu, Mak? Ndek, tak parute gek dimasak, tak kumbahi dhisik. Ya, tur nuwun. Iki apa nyamri iso matur nuwun karo aku iki. Kowe engke muni apa? Tak maturin nuwun ra gelem. Lek ra gelem ya tak kasarin neh. Demen. Aja tok kasari, Mak. Wong tok getak dengkul wis koklok. Mangkane to, lek tak kongkon ki ndang nyat ngono dadine aku ki ya wis marem matur nuwun. Ora lho, Mak. Wong-wong sing biasane rene-rene mbiyen kae terus saiki ndak gelem sapa rene iki nyandi parane. Ya alah kong yo mbuh bodokan nyatu yo golek ekonomi dewi-dewi. Mbiyen kae senenge rejo kaya zaman corona kae ndek pekerjaan. Dadine yo padha nyantai. Lah piye keadaane saiki, Mak? Keadaane warung yo padha sepi kaya ngene iki. Ya alah kong yo mbuh kaya ngene iki keadaane ndak ngerti. Aku bayangne yo kaya bingung. Apa sing digayuh. Ya awake iki sik bejo-bejone awake nang omah-omahe dhewe ora mbayar. Terus kaya nyusam karo Happy kae sedina-dina ya nang kono kae. Piro olehe mung yo retek ning wong. Lah iya to, sampai kapan sik panggah ngene ae to, Mak? Ya wis lah ya ben kong dilakoni ae jarake tang sitok loro dilumpukne prayo akeh. Iku sisa lho dilak dolan. Ayo.
panggah bujang. Ya wis, iki tenan ya ning Jowin ya. Oke. Ya wis. Tak pesene maem. Ati maem ning kono. Sopo iki? Ora ngerti wong repot ya. Sinten iki? Halo Mas Aris. Iki Bu Farid. Mae enek ora? Oh, mados si Mae. Mas aku ki arepe pesen maem. Oh, badhe pesen sego to? Oh, nggih. Ya wis Mas, engko lek mae wis ketemu, sama telepon aku neh ya, tak anteni ya iki. Ngene golek Mae ora golek aku. Tapi alhamdulillah lah oleh pesanan sego. Mak, Ye. kekno kopi. Yo. Engko tangeki berita apik. Lah kayak berita apa? Paling berita demo. Ning koran isine kok mek demo ae Bang. Ndak waleh-waleh betulan. Yo kopine iki namikane dele. Kok berita apa? Lah berita demo mama ndak usah didoi ritek marakne pikiran. Darah mama wis dhuwur. Sakne. Lah gelem apa gak berita bagus? Beritane bagus apa? Kek ndang ngonekno. Iki mangan, Mak. Terus terang enek wong pesen mangan. Nggih sesuk apa kapan ngono lho. Engko yo urung tak genahne kok. Engko prak telepon neh wong. Yo alhamdulillah lekno, yo oleh rezeki, yo matur nuwun. Jajal sih tak telepone. Kira lho diangkat yo. Halo, Bu. Niki Mae. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Niki mama nggih. Niki Bu Farid. Iki leres, Mak. Niki Bu Farid juga. Ngeten lho, Mak. Niki kan rencang-rencang badhe pesen maem. Sekitar 950 porsi. Ya Allah, 150. Nggih, leres, Mak. Mungkin jenengan siapaken teng lebete Jowin kadosian ngoten nika. Nggih kersane bibar juga langsung tiang-tiang langsung maem ngoten nggih. Niki anu kadosian nika prasmanan wonten jerone Jowin. Nggih, Mak. Nggih jenengan kirimi nomor rekening jenengan nggih. Mengke kajenge dikirimi yogane nomor rekening. Ngoten Bang niku Bank Jatim lho, Bu. Nggih, Mak, mboten napa-napa. Kleresan, Bang Jati malah selak kalih beliau kula. Nggih, Bu. Nggih, dinten niki mengke. Oh, nggih, kajenge dikirimne nggih, nggih. Nggih, cekak semanten nggih matur suwun, nggih. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Matur nuwun lho, Mak nggih. Le, orderan iki pomo didum karo warung ngarep ki piye? Maksude piye? Ya karepku ki ngene lho, Le. Ya padha oleh rezeki, ya didum titik-titik. Kaya Bek Sam kuwi kerja ning kono kae anake cilik-cilik, sing loro mlebu SMP, kayak Mbak Epi mlebu SD. Ya karepku ya didom padha titik-titik ngono. Ora iso. Biyen jamane Jowin rame awake oleh apa? Masa ngene awake oleh panganan titik karo dum-dum. Walah Le, ya bene didum ya Pak iki ya engko bagi aku meken. Tambah ngeyel. Awake dhewe iki makhluk sosial. Ya butuh tangga, ya butuh dulur. Karepe sampean piye? Ya ngene saiki. Modale ya didum bareng, badine ya didum bareng. Ya wis bodho mono lekno aku sugah ngomong. Mak, jam ya hene ra nek nang warung apa ditutup warunge. Lah iya to apa dibongkar warunge yo ditinggal lunga kono ning Singapura apa ning Taiwan awake prak isih klebu ngene. Ki apa ya payu to, Mak? Mak wong ngene iki wis tuwek bangkak kaya ngene iki he. Sapa sing ngareke nampa? Iya jelas ndak payu lho Rene wae ngomong-ngomongan ning kono wis ndak serem kene adep-adepan kene engko serem. Rene. Lah iya lho yuyu ngene iki piye? Kebutuhane nyelot akeh, bocah lekas sekolah, kayak ngene iki semek duit, aku budek jibek kok yo anak. Lah mbuh piye njajal tinteni ae ngenteni mbok menawa pengelolaane kene engko nek kemajuan. Lah iya lho yuyu les mbuh engko ngenteni keputusane pengurusane engko piye kelanjutane.
Nyapa? Nyapa kayu nyamir kae. Lho Kae celuk-celuk kae. Oh alah kowe tak celuk ajine nyandi kok ora krungu ki lho. Lah gini lek ku nyauri pemokno tak hitung kae peng 100 lho, Mak. Kowe kok ndak krungu lho ajine yo an. Mu nyauri kurang banter aku ki rada budek. Kowe ajine tak kei rejeki ki arep apa? Enek apa to, Mak? Kok bengok-bengok ki? Yo anu lho Yusam. Ana rejeki titik bodho tidung. Job apa? Sampeyan cukup cetor rekae aku dikeki. Orderan lodo ayam karo iwak laut. Apa padha karo sing dhisik kae to, Mak? Oh, ya kaya dhisik kae, tapi aku ki oleh 150 tenagaku ndak nutut. Besok ki DP-ne arep ditransfer. Yes, matur nuwun lho, Mak. Aku wis kok kei job, yes pira-pira lupute. Ya ora apa-apa. Sing penting saiki bodho rukun kabeh. Ya wis anu, Mak, perkembangane piye? Sesuk aku kabarono karo Ebi. Iki awake arep nyandi. Wis to manuto. Iki Tulungagung kutha iki. Masalah iki kutha. Mama iki sak umur-umur kutha ya iki lho. Mulane lek dijak Jalan-jalan. dolan iki sing gelem. Heeh, ya. Pero rejane jaman. Alah kok kaya ngono lho, ngene to lek rejo. Duh. Aku demen aku lek ngene iki janan. Ya sesuk jarene nek Heeh, umur-umur koyo ora tau-tau roh. Kan ora tahu. Blas. Ngene lampu merah kudu mandek. Sosok Lek jalan terus ndak oleh. ora oleh. Ya Oleh Allah. kapan-kapan ora ngeterne lek lampu merah mandek. Yo ngono ya. Lho ATM e. ATM apa? Wong dealer motor kok ATM. ATM udah gede ngono. Lah kuwi kok ya ATM. Oh, yo alah iki to ATM iki. ATM iki gede ngono wayahe. Lho, lah kalau mak motor api. Motor apa? Motor duwite lho, duwite kok bedeng pul gitu ku. Kalau misale duit DP kredit motor piye, Mak? Ya Allah, Fritki, kuwi kanca-kanca Mama. Nah, wis motor Aerox nggih. Mboten Mas, mboten gadah yatra saestu. Pun to Bu, kula paringi kejelasan motor Aerox teng mriku Lho, nggih Bu. sampean kali Mas. Mboten Mas, Monggo. saestu lho Mas. Nggih, boten Mboten napa-napa. gadah yatra. Cobi lihat-lihat Nggih. mawon. Mak iki ndak duwe duit, tapi iki kok apik. Mama iki demen tinggal nang gunung penak ya paling. Nggih Bu, niki dicobi mawon. Di Bank Jatim bisa kredit. Itu DP-nya nampung 5 juta. Kalau mau cari kredit bisa di Armada Paburajaya Tulungagung. Ada promo Bank Jatim khususnya di Armada Paburajaya. Niki enten Aerox DP 5 juta, angsurannya 600 ribuan kali 30 bulan 5 tahun. Jane lho mak nyamir ki lho. Jereke dhek ini ajak-ajak oleh job, tapi seprono seprene kok ndek enek kabar. Nyatuk mak nyamir lek karo aku ora tek demen, paling mek nyungah hati aku tok asline tipek dhewe aku ora dikeki. Kebangetan mak nyamir ki titen ono pokoke. Titen ono golek ngejak Sam karo Ebi. Rena, Mak. Nyapa to Le, nang apa? Duit DP. Iki engko dikekni Sam karo Epi. Jane aku ora setuju. Tapi lek seremoni sak karepmu. Yo, lah duwe anak kakune ndak umum wong nyapa biyen kok kaya ngono. Kebacut dadi wong. Sak umum-umuman apik oleh ya ngalor ngidul. Wis Sam, Iya mak nyapa? kabar gembira. Ih, rezeki rasakan-sakan. Piye mak piye? Enek apa enek apa? Neng opo iki lho. Kowe ndak milik to ngene iki, ndak mripatmu ndak abangen iki. Carane ngono DP-ne iki teko. Yo teko iki engke, yo karepe Aris ki yo ndak letidum, tapi mama ki yo ndak mentolo. Ya bener ae Aris bengok-bengok ndak oleh nyatu yo biyen wis koyo ngono kae. Yo sepurane ae sing akeh mak yo. Ora apa-apa, yo sing wis ya wis, sing urung hati-hati, ngono ki aja sampe pedhot seduluran. Arek dadi apa-apa, arek kaya ngopo yo panggah dulur, besok yo dulur, saiki yo dulur. Sing wis yo wis.